와토와토 어버섯 윙이나네 웨스크린처 박띠 루세루세 다 이기거든 마네 거 요새 어나 아이 아래 깜빡라 아나 어버 마스타파 kok kita ane bingung ngono? Ya apa gak bingung rek? Iki lo, telan rek, kotor ngene. Ya Allah, winginane wis kerja bakti lesik-lesik. Saiki dadi kotor maneh. Kok ya si ono ae alek kemplolek. Ya apa sih lo? Kok mbok baleni maneh se dialogku? Loh, iya ta. Gak sadar aku. Gawat iki lek, yo iki sing malakno banjir lek. Lah iya yo, ngene iki kok lek awake dhewe sing lugi. Omahe dadi kebanjiran lek. Aku duwe ide lek. Yo apa? Lek iki tetep dilesiki maneh ae. Terus engko dipasang ae tulisan dilalang buang sampah di sini. Setuju lek. Ben meneh gak ono maneh sing buang sampah sembarangan. Ya wes lek ngono, ayo kerja bakti. Maneh lek. Waduh, ya apa sih? Kok seono sing buang sampah sembarangan? Loh, padahal wingi wis tak tulisi lho, Lek. Dilalang buang sampah di sini. Di sini ya tulisane. Iki lho, Lek. Lah cuwilik ngene tulisane. Oh ala yo yo. Terus ya apa iki? Masa awake dhewe kerja bakti mana lek? Keselaan lek. Ono apa iki rek? Kok padha mencureng kabeh sih? Iki lo Cak Ikin, padahal wis ono papan lalangan buang sampah. Tapi pancet tai ono sing buang sampah sembalangan. Oh, santai rek. Aku duwe ide. Mene tak jamin gak bakal ono maneh sing buang sampah sembarangan nang kene. Terus sampah sing iki ya apa, Cak? Ya terpaksa rek, awake dhewe sing resiki. Mosok iso resik dhewe? Ya wis, gak atek kesuwen. Ayo ndang dilesiki lek. Oh ala yo yo. Gak ono sing buang sampah sembarangan rek resik rek. Iya terbukti lek, ide Cak Ikin ampuh. Semangat. Emangnya sampean gak iya apa Cak? Iki rek, cuma tak pasang spanduk kok. Suwun yo rek, wis gelem nonton. Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culoboyo yo rek. Oke je.